wayang sing padha nonton lekae wis teko Prabu Klana Sewantana kang prayoga bagya akeh kang sepadha teko Bapa Marana pemimpine Bang Pacaya Samandiman Ria Manggala Putra ngayahi kan kewajiban salam hae taateni saka kene ayo padha ngadeg nyadak padha damrene salam hae ayo padha hae ayo ndang padha ngadeg nyadak padha mrene ya Manggala Putra wis dadi kembenge lambe kendang kreasin